Ki nek dijejerke sindel loro iki kaya buta kiwa tengen iki lho. Sinten? Kula. Ha iya karo Tatin padha lemune, padha pothoke. Ayo dalangnya dibrakot wae apa piye ya? Ambannya. Mah, aku mah, Mbak. Lah Oh, tok brakot kok aku. Nek tuwa, nek wedhus tuwa kalot. Nek dalang embuh. Alot nggon aku. Paling kaya kopine kuwi. Apa? Pahit. Tatin tembangnya Ayu bawane masing-masing A500.000. Oh iya. Kagem Pak Dalang 2 juta. Wah. Sugeng dalu matur sembah nuwun. Yoga ora dikei. Ora ana tulisane kok do usul senengane. Yoga ngapa? Ya, diaturake ora apa-apa. Ayo yuk karo Mbak Tati jumeneng. Esuk-esuk cair. Iya. Ora usah do ngrasani kaya ngono to. Aku isin karo Pak Tumiyono ki nek nganti panjenengane streaming mireng terus ngerti transfer meneh. Terus tulisannya kagem yoga ngono ra ya aku sing isin to. Oh iya. Sing lali. Ora. Ya ben. Ya, burung kok. Bawane sapa iki mau bawane, Mbak? Bawane. Ha iki mau pempanyunane aja turu sore kaki berarti pelok lho. Nggih. Ha iya. Berarti kadung tresnane pelok. Ya ora apa-apa, Mak. Salah siji. Ya. Neno matur sembah nuwun iki paringane apa sik tak bukake. Sing kegong pundi, Pak? Request panitia dan pemuda nyuwun lagu, Pak. Pamer bojo versi Cendol Dawet. Gerajakan Banyuwangi Gubuk Asmara. Ngaturaken sembah nuwun Pak Dalang saking pemuda Sonroyan ID sampun endorse. Monggo dipun cobi carica kopinipun tanpa gula. Nggih. Matur sembah nuwun. Ki sing ra iso pamer bojo ki ra iso. Nek gerajakan oke, ya Gubuk Masmara oke, mergo pamer bojo. Gubuk napa? Asmara. Gubuk Masmara. Adem nggih. Nembang aku tak ngopi sik. Iya. Paringane para pemuda-pemuda sing wis maringi aku kopi carica. Ya. Karika apa carica sih? Carica. Carica. Neno. Ambune enak. Wis gek nembang malah do ngambu kopi. Ketoke kok enak ya, Mbak. Enak yo. Tekan nggon sinden ora kuwi. Ra cukup kuwi yak mono. Kok gelasnya telu e? Nggo ora anggepan ndak panas. Oh iki apa sing diarani carica iki kaya ngene iki to. Nggih sesuk nek bali tak tuku oleh-oleh nggo anakku ah. Karika, Pak. Karika. Oh, Karika. Tulisannya carica. Oh, ayo ora ngerti kok ya. Oh, alah. Napa? Ngene iki to. Bukane to. Jenengan ajeng mak niku. Sangarepku to, kok nembang wirung sida kok. Mboten ngelaming tekon lho takon. Ngicipi kok. Jare nek dalang ki ora oleh mangan. Entuk kuwi ming Piye cerutup. mrene piye? Nek dalang niku mboten oleh dahar. Ateneh modar. Mboten nek pas mayang niku mboten oleh dahar. Ah nek pas mayang pancen yo ngono kuwi tergantung kok ya. Saiki wis dalang milenial kok. Oh. Ora ana hukume. Santai. Oh wis icip-icip kok aku. Ya. Nek ngono tak sesuk awan tak tuku ning gone stane pemuda Sonroyan. Kula tumbaske mboten, Pak. Oh. Keng napa, Pak? Pae. Kaya iki kaya enuk kae. Wis gek nembang malah do ngurusi wong ngicipi kopi. Iya. Ki apik iki nek sesuk tumbas kopine go bali nang Yoja. Wah, dienggo wedangan karo kanca-kanca tangga teparo. Tak kira nek kanca-kanca pengrawit.
Tangga separo. Ayo. Nggih. Aja turu sore kaki Ngapa? Kowe iki ana wong nembang kok sliwra-sliwi. Oh. Tak kongkon ding yo lali ya. Areng ngiding. Gulane sakmono isokke kabeh. Men legi. Jam. Gedo nembang kowe ta? Dewa Ki nek dijejerke sindel loro iki kaya buta kiwa tengen iki lho. sinten kula Ha iya karo tatine padha lemune, padha pothoke. Ayo dalangnya dibrakot wae apa piye ya? Ambannya. mah aku mah mbak Lah Oh, apa? tak brakot kok aku. nek tuwa nek wedhus tuwa kalot Nek dalang embuh Alot nggon aku. paling kaya kopine kuwi. Apa? Pahit. Wis legi ya. Wis tak kei gula kok. Angin jenengan kan duwe gula cenen. Sapa? Jenengan. Kabeh menungso ki tanpa gula dia tidak akan punya kekuatan. Iya. Gula itu dibutuhkan untuk nutrisi dan protein dan karbon dioksida. Kuwi lho. Apa? Karbohidrat. Goblok. kleru Nek kowe iki ora ana proteine, ora ana kabeh. Ning kowe iki kelebihan lemak. Padahal lemak itu berbahaya. Lemak itu kalau sampai menyumbat saluran peredaran darah, jantungmu bahaya. Wong lemu yo aja seneng wong lemu. Mula aku saiki udut wis tak sudo. Wis mayang wis ora udut akeh. Mergo saben bengi udut akeh tuku iki. Apa itu? Ha iki lho. Ojo kebule. Kok sithik? Oke anglo. Sithike dadi. Lah yang jajal nganggo anglo. Iki metu sithik wae mbebayani. Maksudnya? Kebule iki lho. Sithik wae iki nggo ganti rokok. Aku wis diweling karo dokter. Pak Seno tidak boleh kebanyakan merokok. Niku rasane napa? Berapa bulan tiap malam melek terus sampai akhir tahun melek terus, harus rokoknya dikurangi. Loh iya Pak, ini rokoknya memang tak kurangi. Kalau saya merokok tambah itu tambah panjang. Ngeyel kok dasare ya. Ayo. Ngapa kok guyu-guyu? Adem ki ora iso mikir ya, Pak. Aku utekmu beku. Lah iya. Iki dadi beku kabeh ngono lho kok. Ora apa. Jenengan beku mboten? Ora, Ora apa? biasa. Berarti encer. Encer arep ngono iki aku metu kuping ngono to. Kurang ajar kowe.